Tri Manggala, Tri telu ki ya dagelane digolekne telu. Lah loro setengah ngoten kok. Loro setengah. Kok loro setengah? Lah sing jarine sing setunggal mung setunggal. Ki ya komplit lho yu. Masa ta? Ndoki ora. Ndoki gak sah. Maksudnya komplit. Komplit das enek, tangan enek, sikil enek, weteng ya enek. Rambut liyane ya ana. Sing dibutuhke wong wedok ya ana ta. Mbuh. Padha nggon murah ya, Lek. Do jare nggonmu sanglir. Kok terus dicethake lho. Jadi ngomong hati-hati kok malah dijebloske lho, Mas. Nek wong sen ki gambar miring rembukan cak rembug hati-hati aja langsung vulgar ngono kuwi. Digambar miring wae. Alah lah, zaman saiki kok gambar miring. Lah Kok tok lah wis ada bingung lho. Lah piye Kok lho? dadak di nggo semu-semu. Rasa semu, cethake bingung kok. Dadi nek kaya aku ki ilmu anatomi tubuh ya langsung ya, Mas. Terus piye? Mapane nek ngendi to, Mas? Penasaran. Boh, Mit. Aku malah geli. Nyamang panjenengane malah geli lho, Mas. Ning luar biasa lho Mbak Mimin, Mbak Apri. Pripun? Mbak apa napa jenenge ngomong setunggal. Nek nggih duwe bojo normal, bojone gede dhuwur niku. Oh nggih ta? Nah, kowe krungu polahe kepiye terusan ora? jangkrik iki takokmu ya ngono lho. Lah, Kowe piye? praktekke kene apa piye? Lho iki buktine lho. Piye? Polaku kae kepiye? Malah kaya becok gendong anu. Ya aku lho Mas kaya ngono kuwi kan ya jane ora perlu di ranah pribadi, ora perlu di-share to, Mas. Bener. Bojo kuwi arep diperlakukan mana aja boleh. Arep diperlakukan model apa-apa itu wong wis halal milikmu. Ning mergo adek iki menungso kudu nganggo adabe menungso. Nah, Ndak boleh nyun sewu harus dalam satu selimut ora itu wudo blejet. Lho rungokno Mas. Mergo adek menungso digawe akal, pikiran, budi, pekerti. Nek kewan kan duwe akal. Ning ora duwe akal tok dekne ning ora duwe rasa. Dong ora. Budi pekerti. Ning nek Iya. menungso kan duwe budi pekerti. Duwe rasa, duwe pikiran. Dadi sopan santun unggah-ungguh ya kudu dianu. dadi ra etok butuh Ora becet ora. etok, Mas. Aku wis kadung iki terus piye? Aja ngono. Enggak aku. Gila nih. Aku gak udah blecek bojoku malah kaya tuyul. Dadi ra sida ae malah. Nek sing wis kawuri ya wis sing sesuk aja kaya ngono. Iya, Sesuk iya. nek karo aku ora pareng ngono ya, Mas. Gak rasah. Aja lho Mas. Iki bengi iki jan kelakon tenan. Lakon apa? Warga Kaliwedi. Kaliwedi. Wah, senekake wong remuk-remuk iki. Kok remuk. Kok iso? Wong cacat kabeh. Cacat nggo nendi? Sing cacati kowe tok kuwi lho. Nek aku nggo nendi? Kok jenengan-jenengane do ora rumangsa cacat to niku. Lah ngapa? Kan kula genah cetha cacate cacat fisik. Nggih. Lah iki loro telu. Kok telu? Iki cacat mental. Piye nggo napa sing mentale? Kowe lanang yo letoy. Tak letoy. Ya. Lah aku cacat mental nggo napa? Lah jenengan wiwit kala wau Ngapa? ngendikan kiambak omongan dhewe sauri dhewe. Lho. Kowe berarti ngelokne aku edan. Dhewe. Kowe ngelokne aku edan. Lah iki napa mboten edan lho? Ora masalah. Enek kancane ngomongan dhewe niku lho. Lho, sing edan berarti aku raku tok. Lah sinten? Yoga-yoga ki jo edan kabeh. Ngerti wong edan nek ditabuhi. Lah dalah. Ora mung yoga tok. Lah sapa? Sindan iki nggih edan. Kok iso? Lah yoga nabuh kok iki sindan nyuwara. Berarti tukang son barang ya edan. Wong kene tukang wong edan kabeh kok dianu. Berarti sampean ya edan. Ya edan. Wong edan kok dijak omong. Heeh. Lah iya. Lah kok lah ya? Berarti Pak Lurah ki yo. Ayo. Pak Lurah ki yo. Muni edan ngono. Mboten. Lah piye? Pak Lurah bijaksana. Oh. Kok bijaksana? Nglumpukke wong edan gendang waras. Tak kira Ngoten lho. kira digites Pak Lurah ora. Hati-hati lho, Mas. Dites kepiye lho. Matur sembah nuwun kagem panitia Heeh. syukuran bumdes Heeh. wonten ing Kaliwedi. Heeh. Jan ngundang mugi sedaya pinaringan sehat, Amin. berkah barokah, Amin. usahanipun tambah sukses, saged manfaat kagem warga masyarakatipun. Amin. Aku wis suwe-suwe pegel to aku. Lah piye? Aku omongan blangang ngiwonengen Apa ngiwonengen. sampean sisih kono? Suwe-suwe kaya boneka dashboard kae lho. Apa ngene, Mas? Gedak-gedak Sampean kene. kono. Heeh, mburi kono rada dhuwur. Apa kene aku sing nang ngisor. Lah jenengan nek ngadeg aku jajan jenengan nek shootinge pas di Zoom iki lho. Ndase dadi loro ya. Kok iso ndak? Yen aku sing di zoom terus Nek aku jajar ngene iki terus jenengan di Zoom, ndase dadi loro. apa iya to? Gak, wah mriki gila. Iki kacak horor kok iki. Ning kebijakan Tapi ya, Sragen kala wau nggih kula sing aku runtik lho, Mas.
Apa? Bu Bupati mah ngendika, Heeh. Sragen ibaratnya saiki Pembangunan. infrastruktur luar biasa. Betul. Terus mau ngendi Gunung Kemukus arep digawe Wisata wisata religi. religi. Ora kok arep wis saiki dadi wisata religi. Jangan disalahgunakan ning kono ki dienggo ndedonga. Lah kok kowe Nah. nerima? Lah makane kono kan wis saiki wis dienggo wisata religi. Heeh. Kan aku ya dadi rekoso, ternyata semua kebijakan itu ada yang pro ya kontra, terus aku pindah ning Trowong. Terawang dolan alun-alun. Kowe dhisik ki nang kono to? Kula dang 5 tahun 2009 sampai 2014. Kowe golek nggon saiki. Kono digusur saiki golek nggon. Nek mburi pasar kok. Enggak nang ngene Mbah Gajah ngono lho. Lho, ngendi kuwi? Mbah Gajah. Aku mbok diterke rono. Kono kuwi. Kok jenengan ya pirsa, Mas? Oh, aku bar liwat tok. 2000 pira mau ning 2009? Kula 2009 sampai 2014. Loh, berarti urung kondang ngene iki ya? Dereng. Terus nyambut gawemu apa? Ngamen. Ngamen dari Palur terus turun wonten Polsek Sidoarjo nika. Polsek Sidoarjo apa Sukoharjo nih? Sidoarjo nika nggih terus mengke Sukoharjo. numpak kol gundul niku napa prontol-prontol niku ning mboten langsung terpasar. Heeh. Nek ten pasar bunder nika, nek esuk kan tesete Satpol PP. Iya. Dados kula mubeng turut desa sik. Oh. Engko Satpol PP mulih bar jam 1 nika, pasar niku tekan sore. Dadi mboten kemput kula paling ora entuk 40.000 sedina. Oh. Pasar bunder kali pasar ngarep nika. Nika mesti anggere ngamen golek jenenge Putri niku kula jeneng kula Putri. Dhisik. Riyen namine Putri Mutiara Retak. Dhisik. Zaman semut. Neng, aku neng maksud kula ngeten lho, ora didelok masalah ngamene. Hah? Berarti menungso nek usah budidaya berkarya dengan talenta yang dimiliki dan dikamudir bisa menjadi sesuatu. Ah, iya, Ngaten, iya. ngoten niku Ah, nyatane. Kowe ngamenmu piye? Carane ngamen opo piye? Nah, Mas Uncek kan pengen ngerti. Dhisik iki piye ya? Dhisik aku tau ditutuki gitar wong barang, tau ditutuki apa-apa barang piye. Terus kecantikan kan zaman sebenarnya jek cantik banget ya pengen yo ana sing pengen merong-rong aku barang dhisik. Boyoh. Jenggot ceting ceringe kok cantik. Kuwi ora caramu ngamen lho, caramu Nah, ngamen kuwi kuwi lho. carane ngamen Nah, piye? kuwi piye? Dhisik nggawe cicik dhisik. Heeh. Kuwi praktekno kuwi enak cicik-cicik lho, praktekno enak cicik-cicik lho. Apa kowe iki lho, iki lho. Kuwi nek iki fakta lho Mas, fakta. Kuwi nggo rebana. Iki kudu cicik Mas. Iki apa? Iki apa jenenge? Apa jenenge? Ya cicik sing kikian iki wae no. Alah, drijine iki lho dijak juga. Alah. Rade kaya nyekel telek. Iki kan manyek. Mas, berarti sebelum menjadi seorang bintang tamu yang hebat ki diwiwiti saka merangkak dari bawah. Nggih, ten pasar bunder nika kula ki ra itu ngatung njuk dhuwit ngono ra itu. Hah? Kowe nyanyi yo joget mleter dadi sing njalukke dhuwit-dhuwit ku malah bakul-bakul niku. Gua kerdus. Anu Putri joget nyanyi yo sak keselmu, anu kok njalukke dhuwit aku. Dadi kula kowe ditanggap bakul-bakul. Ternyata mereka butuh hiburan. Dadi nek ngamen kok jadi kayak langsung lunga. Kula sampai lagu tutup. Oh. Dadosnya pengamen tapi dicari waktu itu. Oh, iya. Mungkin juga aura positif kecantikan saya waktu itu ya. Alah iya dasarane ki piye? Nah, iya, yo. Apa? Ngopo nek ambruk? Masa ngono kuwi? Ngapa? Masa ngono kuwi carane? Alah lah, pamer. Tabotan. Wah, pamer gelang saiki. Padune pamer. Wah, ketok emas gede ya. Heeh. Wis salah kok nayeng. Kuwi Mas Sepuh. 10 dina kudu nyepuhke. Janganlah tenggelam kalau kau memandang tubuhku. Janganlah kau mabuk kalau aku sedang tersenyum. Boleh-boleh saja kau sentuh tanganku, tapi jangan minta yang ini yang itu. Kalau ingin cinta dariku, engkau harus jujur dan sayang padaku. Oh, janganlah tenggelam kalau memandang tubuhku. Berarti wong lanang ki nek mandang aja mung fisik. Loh, iso Nek memandang fisik, memandang wajah, ya dia akan ke seluruh. Towel. Sukanya towel. Nempel, maunya nempel. Cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Lihat kening licin. Aku menggah Pri. Wes kowe iki lagi digoleki kuwi lho. Oh, kowe sing nyanyi terus kene sing berkarya, ngono lho. Etuke apa, Mas? Alhamdulillah. Itu apa? Komplit. Apa wae to iki? Asbak, Mbak. kulit gedang, Alah seneng aku. marneng. Marneng. Aja mangan marneng. Lah, nyap. Untumu protel kok.
Iki ben susune lancar kok. Ah iki rokok. Nah, kowe seneng rokok apa ora? Aku ya ora no, Pri. Lah piye to? Oh ya dhewe sing udut wong wedok dhewe. Kowe Aku ora udut, Mak. kowe biasane ngerokok lho. Untuk janin dan kehamilan enggak bagus. Mas. Rokok apa biasane? Lah kowe jare biasane yo ngerokok. Mbah kono ning jaba kae Iya. Apa tak kuwi? susur pinang. Ayo, nggo praktek sih. Mas. Oh. Aja nang kene. Liyane. Wetek tenan. Malah ngeleh. Kowe luwih tenan ta kowe? Lah pura ngetok kowe mau. Maaf Iki ngisini-sini Maaf teko panitia. pecel karo gereh layur, gereh pelature tak budel plastik tak nggo sarapan esuk-esuk arepan. Kowe tok aku arep mangane pegewuh aku. Apa? Angger dibageke panitia, Mas ndang maaf mau kono. Aku ya gur nggih. Ah nggih mengke riyen. Entah to engko sak entek nggih aku ngono. Lah jiko ngon prasmanan ra geduk lho aku. Kudune sing panitia ki kudune sing Lah iya. ngangkat ya. Pangerten. Aku ya gur nggih tok. Padahal lele ono, pecel ono, gereh. Mbah aku ra ketok. Jangan ono. Mulan ndek kentongane ndek tulung aku. Lah kowe ger plola-plolo ngono ki ndarakune Semarko ngomah jebule. Aku wis trauma, dempe ning Klaten aku njaluk tulung kowe. Mbok jikoke nang nggon godhong no. Godhong sego, kuwi walawe nek Apa lele meneh? enek gerih, kuwi ora jikoke lele. Apa? Jikoke gerih diremet kek ngisor. Lah padake kucing kok piye kok. Embo cah kowe. Men rang-ranggeh ngono lho, Mas. Kuri era mok kuwi kok. Alah ya wis. Ngaturke diselingi tembangan ya. Nggih, Nah, iki sing- saderepun mangke ugi wonten door press. Oh nggih. Nah, iki ana pamundhut lagu Apa? Seragenan. Lagunipun Menika saking Mas Dino Putra Dikari. Nggih. Sing dalu Pak Kangkon nyuwun tembang Loro Ati Loro ingin nyekar Mbak Apri kelawan Mbak Mimin. Diseragenke. Oh, Mbak Apri dipun BA dereng dipun BK. Oh, nggih. Ngapunten Pak. Putra Dikari. Menika penggemar almarhum Ki Seno Nugroho. Pak insyaallah kok bakal ngenaki pagelaran dalange Mas Gading. Pamukir Seno Saputra ning Pendopo Jodipati Bantul Ngayu Jakarta. Dalam rangka ulang tahun Nggih. PWKL. Heeh, nggih. Nah, diaturke bawane sik Mbak Mimin, Mbak Apri. Nah, ya. Sing penting pelok. Ya, ya menika paring tali asih lumantar. Gip ana ing TikTok. Terima kasih banyak sekali. Ayo Cak, anu sapa jenenge Mbak Mimin, Mbak Apri dipun bawani sik ngetibakne Loro Ati. Nah. Banipun ngampil pangkur kangen nggih, Pak. Oh, boleh. Boleh. Suara wedok lho ya. wedok. lali. Wedok. Wedok. Kangen ku tanpa Ora mantra-mantra wong lanang. Ora ketara lho. Lah iya. Aku ya Mas matur nuwun ya Mas. Alah, yen Ora kowe iki montor-montor yen bae kakung matur nuwun. yen kowe iki cetha tenan kok kowe iki. Cetha apa putri? Lanang. Pama. Ngene kok enek wong lanang kok tau kleru ngono Pri, Apri. Oh kerep kula niku tau nate ditutke hansip nembe medhuk kok kendaraan niku pun digandeng. Heeh. Karolin Mas kuwi. Karolin Mas. Terus ditangleti. Lho kok mlampah ki Mbak-mbak nggih wong kula rondo aku ya ngono. Heeh, iya. Nek tekan dhuwur panggung ki Mas, ngerti nek aku lanang ki terus bengok. Bengok. Wah biajiret bolak banci ngono. Ora loro ati ya. Lah ya ki mau mulane nyawang wong wedok aja saka kesing tok mau lho Mas. Kamar Mas Suncek kok udar kabeh. Aja diinceng Mas. Aja kleru mik lho ya. Alah, lah. Nguyuh mau yo ngadeg kok kene mau. Tak ijek aku penasaran. Penasaran piye? Nguyuhe lungguh apa ngadeg aku. Ah. Lah kok malah ngadeg tibake. Aku yo melu mlebu sisan. Heeh. Lah kok aku sing duyoi. Oh, ya pas kok. aku ya. Ya kowe gur gak terus garek raup ngono. Lah rumasane ki apa padasan nggo Mas raup. kan ketutupan idep ngerti ku sampeyan iki kloset duduk ngono Mas. Padake kloset. Sia-sia lho padake kloset iki lho. Lah aku yo yo Manise ngene kok. Jadi ngaku ora permono kabotan idep kok iya. Alah. Rada maju ki. Wale idep ya. Ya. Mong sliramu kang dadi telenge ngati
Menika ugi kula aturaken dumateng menika adikipun Pak Joko Bilang Kenceng ingkang sampun transfer 200.000. Terima kasih. Nah, Mbak nuwun. Lemah teles Gusti Allah sing males mboten saged mantuk nembe kondur saking Solo. Nggih, Mbah nuwun pun aturaken lagon Loro Ati. Ya, ya. Nonanung. Ayo gentenan gurune, jare kowe iki guru. Engko aku nek nyanyi karo bawa karo kowe, kualitasku disejajarke karo kowe aku emoh lho. Lah paling ora kualitasku kaya Bu Duwi, kaya Bu Rini ngono kuwi aku nek disejajarke kowe emoh. Ya ora, kowe kan pinunjul ngono ya Mas ya. Luwih dhuwur. Ning kan mengakui toh Mas nek kualitasku di atas rata-rata Mas. Mengakui Buktikan. rata-rata Wes anggonku. Nggih. Ada kaya serigala malan. Sliramu amom leleda. Telake muntir. Alon-alon. Ngelah. Jare sinden senior. Lah nggih, Nggih, Yor. nada dure kecandak, nada rendahe mboten ngagor-agori ngoten. Kadang kan enten sinden sing dudi swara dhuwur bareng rendah ngeses ngoten to. Kula kan Oh, mboten ngeses. Iya pinter nutup wirang karo. Ngelingono. Kuwi mikir ngopo dadak didodohke ngono kuwi? Enjeno teknik mic control mic ngaten niku. Piye kontrol mic? Iya. Oh, Kayak- anu kelingan. Kelingan apa? Kayak kenal. Prakteknya kan latihannya nggo ngoten niku. Nyekel mik kan. Zaman Mbak Titi Puspa kuwi jenenge tebal tipis. Nek Oh. bahasa sinden sendal pancik. Kuwi mono gaweane lawas kuwi iki. Lah iya. Apa to prikuwi primu? Ya jaman ning terowong kowe iki. Ya sing ngene iki. Oh. Kucing. Iya. Kowe nak. Ngelingono rikala dinake pungkur Lek Sukimin nganggo swara lanang genti. Tus utuh swara lanang. Seliramu Sliramu nate ngendika tresno lahir terus Beda. Ya, wis luar kaya biasa. dalang Sragen kok. Sinten? Ki Putut. Iya, Pak Putut Wijonarko ya Kemarang Rawuh. Pundi lenggah. Iki enten to niki? Nggih, wonten. Ingkang kagungan DG channel menika. Nggih DG channel. Nek guys story kok menderita. Mbak story ki sing optimis ngoten lho Mas, optimis. Gus ki pasti paringi seudaran karena ucapan kada doa. Mesti kok ger-ger sulo optimis ngoten lho. Tak sawang-sawang ki Pak Putut kok mirip kowe ya, Le. Upama digelungi ya padha kowe. Oh alah. Rati menika. Nggih. Nah, menika Mas nyuwun tembang dadi ati kagem Pak Lurah Daryono. Nggih, Pak Daryono. Sama warga Kaliwedi dari Pak Hongki Suwardi. Nggih. Bali Rejo, Plosorjo. Nggih. Nah, ya. Lorati dilanggapke sithik ya. Nggih. Uga saking Pak Slamet Klego ingkang wonten ing Jakarta ingkang rumiyin nanti nimbali kula panjenengan Mbak Mimin Mbak Apri. Wonten ing Klego Boyolali tasih kemutan to? Kemutan. Pas jen sete mati nika. Nggih. Nah, mereka selalu monitor saking CV Sekarwangi Jaya. Nggih, matur nuwun nyuwun lagon lali jajine. Nah, ya. Iki Mas Kamerun yo monitor, Mas Kamerun dagelan Sragen. Dagelan Sragen, Pak Nggih. Nah, uga saking Mas Komir pengusaha rancak gamelan menawa ing Manyaran Wonogiri. Mugi pinaringan lancar sehat sedayanipun Mas Kangko. Nggih, matur nuwun. Nah, ya. Monggo pun aturaken lara ati langgap sik. Yo, kaya ngapa? Dados. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki jane tresno. Oh. Nyatane sliramu marani ati. Ati tantu wis ra bisa ditambani.
Monggo Mas Gino sugeng pinakenaken Putra Dikari. Apa bojone bola balik mong gawe gelane rasa tresno sliramu ra iso jaga. Yuk, Caipong. Putra Dikari, selamat bergoyang. Selaras Indonesia. Selaras Indonesia. Yo. Mas Tarno Tania Jaya. Aku iki dadi manusa. Apa bojone bola bali mong gawe gelane rasa tresno sliramu ra iso Denis, terima kasih. Bola bali